Ngapunten nggih, Ndara. Soleh ora dibaleni. Malah guyu e. Oh iki marai mangkel ning yo marai guyu. Bingung ha. Kok ndek kathok kaya ngono. Ana iki gane sampeyan biyen dhisik lemu. Oh. Iki ben ana tulisane SD kepek Wonosari. Aku gumen lho bocah siji kok ora kaya Gareng ora kaya Petruk jan. Rumangsaku ki jane kepiye to? Bagongan tanpa nono plempertangga jiwa Jambudipa nirmana kinarya syarat srana pambanguning desamu. 15 kilo lho. Iya. Lah mesra tekan 15 kilo barang. Wis ulun buntel sisan. Oh, piye? Ayo didum sak keluarga to, Mir. Iso. Kowe njaluk ora, Reng? Njalukno. Isine brek. Cintai kok isine ora. Matur sembah nuwun Bu Kulon. Kanggo syarat srana pembangunan desa kula. Nek boten ngoten ndak ora rampung-rampung. Ora pamitan barang to. Wis kecukupan karepe rak mulih diusung dhewe kae. Jane aneh ngopo to, Kang? Tak sawang kok pirang-pirang dina iki Kang Togok ora jenak. Pendak-pendak tak jagongi ora tau paring pangandikan. Wong biasane kowe kuwi nanggre aku tengok-dek kowe tengok-dek langsung ngono kae. Ning kok ora kaya biasane kok meneng wae iki jane mikir apa Togok? Lung. Aku ki jane ya wis wong tuwa. Nek arep tak kandhake kok rasane isin. Wong aku ki arep kaya ngene wis tuwa, tur dasare aku wis wareg mangan gempalaning jagat legiasining kahanan. Ha iya, lah kok susah ki ngopo? Mbok wis sak titahe kok digawe ngene ya manut, digawe ngono ya manut. Wong sing jeneng awake dhewe ki ana sing murba masesa ya kuwi Gusti Kang Maha Suci. Mula ora usah dadak pikiran werna-werna, ora usah dadak penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge kok ora perkara kok aku duwe penjaluk ki ora. Lah gimana? Aku ki wah piye ya lung arep ngrembug iki janjane sepele. Ngene tok tak gagas-gagas kok saya ngrantes nang pikir. Lah apa mulane omong? Aku ki 3 dina kepungkur Jemuah Kliwon wingi. Heeh. 3 dina kepungkur? Heeh. Kuwi dinane sapa wong aku saiki lagi Selasa kok. Ceritane ngono kuwi. Kuwi aku ngimpi. Ngimpi apa? Dulurku lanang kok kayane pirasatku ora apik ya, Lung. Kose ngimpeke aku. Ora. Lho, dulurmu ki sapa? Wong nyatane kowe tak kancani urip seprono-sprene ya mung karo aku, ora karo sapa-sapa. Ngalor ngidul ya karo aku, gulang-gulung ya karo aku. Kok kowe muni nek dulurmu lanang kuwi tak impek elek ki, aku apa piye kok? Udu. Ora ya ngerti to aku kuwi ndek sedulur Adi ning tanah Jawa. Oh, Semar. Ismaya. Heeh. Ngapa Semar? Tak impekke kok ora apik. Semar ki lelayaran numpak baita, ning kok ora ning segara, ora ning Bengawan, ora ning kali. Ning Kolah? Ora. Jeneng kapal kok ning Kolah nyocok cengelmu iki, Pak. Rasane masih lega. Biasa wae wong sing jeneng omongan ki ya diselani kanggo gojek ngundak sepaneng. Lah iya. Lah terus Semar lenite kapal nendi? Semar lenite kapal ki kok ning Kawah Candradimuka. Loh. Ning Kawah Candradimuka? Heeh.
Mongko bengok-bengok pendak eneng wong weruh dijaluki tulung. Gregah tangi saka turu merga wancine wis sesuk. Pitikku jago do kluruk ingon-ingon angku do ting brengok. Wancine gagat bangun esuk. Monggo hitungan impen yen manjing gagat bangun esuk kuwi impen sing ndara dasih. Tegese sing puspa tajem, impen sing bakal kasembadan. Ah, mbaya wis gak. Ngapa tak kowe iki nggagas impen barang ki? Wong kowe iki biasane ora tau gagas impen. Lah kok saiki kok tak gagas banget nganti kowe ora tau omongan karo aku, mergo gagas adimu si Ismaya nggone ngimpi numpak kapal ana ing tengahing Candradimuka. Durung rampung lehku cerita. Terus bareng tekan tengah kawah ora kanthi kanyono-nyono ana ombak wujud geni ingkang nyampluk baita sing ditumpaki Semar. Terus lah kok kapalin jumplang. Semar klelep ana ing kawah Candradimuka, aku ora iso nulungi piye-piye, bisane ming mes padhakake. Bar kuwi terus geragapan aku golek banyu tak nggo raup. Terus aku meneng wae tak pikir-pikir kok impen kok le medeni timen. Engko gek-gek dulurku lanang kena ngopo-opo ya lung. Mongko ora iso sarta ora duwe keludhangan ngabari karo aku. Wong ning jagat ya mung aku karo Semar karo Ismaya. Nek kaya kowe iki rak kanca sing maringi Sang Hyang Bathara Wenang. Semar kae kancane jan ya mung siji, mung Bagong sing dumadi saka ayang-ayangane Semar sing diparing karo Sang Hyang Bathara Tunggal. Nek nganti dulurku eneng apa-apa ora prayoga kedadeane. Lah piye? Ditiliki mrana apa piye? Ya ora apa-apa nirai karo dulure lanang kok. Nggo ngeyem-yemi pikirmu lho, kok nek pancen pikirmu ki grangsang, duwe pikiran sing werna-werna tumrape ngadimu ki, ayo tak terke ora apa-apa tiliki mrana kok. Dendong saengga praja busekan kang pratangga. Dereng ngantos paripasami Bawacana. Kasaring mlajar-mlajar nenggeki Lurah Bagong ingkang prapta wonten ing padusunan Jurang Para. Mangro pangdas marani griya. Wah, Dek. Aku sing sowan wae aja kaget ya penggalemu wataka. Kok yen malegak legok trembilung kang Sarawita sabu bandil iki ora pangling rak Bagong to Pakde. Lho ngopo ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teka-teka kok malah sajak kaya wong bingung. Edan tambah sugih kowe. Iya. Ya nderekke ratu-ratu sabrang kaya Gong. Ora le nyolong. Hus. Boyo sing apik nek apa pakdemu ku kundang tau tate nyolong po. Ya syukur nek tambah sugih. Waduh. Nek tuku kapan po kok di jam dinding gede banget kae. Mbok wis rasa tok gagas. Tapi wo, gelem po kowe? Gelem. Ben engko nek bali gawanen. Tenan? Heeh. Matur nuwun ya, Pak. Ya, ning kae ming plastik. Jame ora obah, ya ming jam 5 terus. Oh, biyen nek upama dikeprokke kowe, Pak? Wah, senengane kowe iki nek njaluk dikaki nek diblakani nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora? Ora ngopo, eneng ngopo kak gawe tratapan pakdemu. Apa? Ngopo? Aku amatur karo kowe, Pak. Ya Ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Njaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, aku ora tegel ya bapakku dingonane. Ha iya, tur dasar ya tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para Wadyabala Dewa. Wo. Krija Sang Bagong. Waduh. Dewa tak undurke kabeh. Kabeh.
Ming siji ding. Sapa? Yang Mardipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian ora nggawa cap. Oh iya. Bathara Indra kalah karo apa jenenge iki Petro. Ayo Mardipati arep njabuti wong desa. Nggon aku sikat-sike. Kalah. Mundur. Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa jenenge? Apa wong kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Cis Trisula. Udu es. Cis. Kok es ora? Nah, Cis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar, Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku, ayo aku dipateni ning munggah ning kayangan aja ning kene. Nek ditonton piye akeh, kowe ora iso ngreksa jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki ra do. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni ana ning kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapak muni ngono. Heeh. Terus bapak saiki munggah ning kayangan karo Gareng karo Petro. Aku kon keri ning donya, jarene kon ngerampung kene aku arep duwe gawe bangun desa. weh ngono ta. Heeh. Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene njaluk tulung karo kowe, wae Togok. Aku ditulungi bapak digobali ya, wae. Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Us. Anu telek tenan mrene ngendhok. Oh, ayo. Sampeyan kulite, bapak putihe, Bathara Guru kuningane, ha to? Heeh. Teleke dadi mbilung. Persetan. Nduruk. Basa Indonesia ora. Ana kowe tulungi ya, Pak. Gong. Nah aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tuwa sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manik Maya. Lah terus Aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. wow, aku nggo catut lho. Kok nyatut cangkemmu ya, Pak? Sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono ya. Nek mencrot terus nyatut cangkemku tenan. Iki serius iki, nek ora gelem ngewangi anakku, ora gelem balekke bapak, asli tenan catut. Tak benggang nggo kunci Inggris cangkemmu. Men saya amba. Sik. Aku ora gelem ngewangi ning iki aku duwe cara. Caramu piye? Sing ngewangi kowe dhewe wae. Aku? Heeh. Jero kekuatanku apa? Ning ora wujud Bagong. Lho, wujud apa? Nek wujud Bagong ku ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujude Kowe wujud sapa wae sakarmu. Engko tak nedaya kekuatanku munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. yakin? Ya. Saiki kowe pengine dadi sapa? Aku sing ndadekke kowe dadi sapa? Dosamu kok? Moh. Iki Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milya. Setyaki. Mah, ndak jotosan terus aku gang. Ah sapa? Wo Abimanyu. Ayo sana, bagus malah kecendelan rondo pirang-pirang perkoso ning ngragati ngono. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengen dadi apa? Nek siwa iso ndadekke aku, njaluk dadi Raden Werkudara apa? Wah, mbok ora sing aneh-aneh, Gong. Kowe iki mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso dadi apa-apa iso. Iso le iso ning Boyodriyane. Ora, catut cangkemmu. Yo tak dadekke. Tak dadekke wah kok lancamane ming cangkem terus to iki. Piye cangkemmu, Wong? Iso kemlebet kaya gendera e. Oh ya wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, Nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. tak tanggunge. Wis, aku piye carane, Wong? Ngadeg. Ngene. Sedakep. Ngene. Merem. Melet. Catut ya ora. Rasa nggo melet.
Wis ngampet ambegan tak cipta. Ya, tenan lho. Iya. Oh, ngapusi atuhnya tenan. Ora. Dibuat jadi anjing saja kok. Kuwi borokan muni piye iki mau? Tengok klithiki ndasmu kowe. Mulung aja tok kebeda iki nek wong nekat kandulungi neng nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, muga-muga kasembadan panjang kamule. Ing dinamaya winayu ing asepi. Oh mandi panuwuning Kilurah Togog eling-eling dewa Sang Hyang Tejamaya. Mila sak ciptane dadi sak sedyane ana. Sang-saning dangu saya ical wujudipun Kilurah Bagong. Ana Raden Werkudara kaget Kilurah Togog wau. Wah. Dadi wae. Kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa. Apa-apa kok tambah dawa? Iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki, Gek. Ora, wis wujud Raden Werkudara. Waduh, ngleleng. Ayo, Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Wes. Malang terik. Tangane tumpangke mburi. Mburi. Kene. Heeh, kaya Raden Werkudara kae wis kewe omongan. Kowe ora wonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kuwi? Werkudara iki arep omong ngeses e. Aku kaya ban gembos madhes ngono. Ngono. Wah. Ora wangun, Gong. Gedhe kok ya suarane. Iki paling gedhe. Ngampet iki pisan. Swara wetenge. Coba digedhekke meneh, didhemke mbok menawa ana regetane. Kene lho. Kene nggo tak dak itu. Wes. Jangan kok nggo pakecoan. Coba suarane sing gedhe. Ngerem dasmu. wah karo makne gedhe ngendas-ndaske Iki lagi latihan diganggu. oh ya ora tak ganggu kok saya cilik gembose kok saya sithik Wong yo kae saya sithik. Ngono ngono entek ya ngono. wah jlimer jlideng kakangku kok kayane kurang gedhe Kong tok sik wah saya sithik pisan wah jlideng kakangku Wala malah ngentut barang iki. nampet tok ya Angel dadi ganti wae Gok. Ganti Ndara Kresna wae. Moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya. Iso karmu. Wah, kuwi. Nang ngene iki mung sithik. Iki soal iki wis tak kelumpuke terus tak plesuke tuk ngono. Wah, Ngono to. wah. Togong. Waduh ketara lho. Ben modar. Konangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Togong. Jatuh guru. Tejo mantri. Nah, iki rada wangun iki. Aku aja watuk ngampet kok
Bajigur angel ra jama-jama sana kangelan aku. Wah ya wis sakaremu ora. Wah. Ora nrimake pono kawanku. Semar Garek Petruk digawa ning kayangan. Toko nyilih cangkemmu. Warga ngopo to ya? Pengestana naga aku arep munggah ning kayangan. Medal pundi? Metu undak-undakan. Kayangan ora ana undak-undakane. Kok ora dipasangi lip? Lip-lip napa ora? Kaya ning pundi mawon lip-lip ora. Pun kek Ndara Werkudara tindak teng kayangan Matekaji Bandung Bondowoso. Wega sebabe nek ketemu Rara Jonggrang aji-aji ora bakal mandi. Ngono iku aji-aji ampuh. Bathara Guru. Wah. Dan angel-an. Iki aku nek njaluk ganti piye kok? Yo ganti-ganti ning aja ganti sing anu. Anu ganti Ndara Janaka kowe. Oh iya. Guys, aku rekoso iki lho nggawa awake rekoso abote ra jama-jama. Wis aku tak sedekap. Yo, Mulak-malik engko nek balik Janaka ora iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku Janaka yakin sip. oh iya. Tok iki nek Janaka. Waduh kaya. Ya wis tak dongake. Anu we, nekula we. Oh ya Janaka wis dah. Mlorok mripate. Mesake. Aku senane ora positif gonta-ganti. Wis kok wis aku nganggo Werkudara rekoso e. Yo tak dongak-dongake lakon penjangkam. Wah, wis malik. Wis malik toge. Wis. Lam-lam berjiwatan. Boyo mira boyo ingsun sun permak kathoke jin. Kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya, Gong. Wis ngono kuwi wae. Togok pripun Ndara? Nah, linggung ngisor togok. Aku bendaramu. Walah-alah, gawe aku ya ngrekasake. Ora sangger sula tak catut cangkem. Janaka kok nggo catut iki cara ngendi? Kiai Catut Pambelah Jagat. Pusakaning Raden Janaka Togok. Nggih, pun gek minggah teng kayangan, adi kula Semar dislametke. Iya Togok. Pamujimu tak jaluk. Aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ingkang kudu dadi tumbal. Sinten? Kae borok mburi kae. Mbok lunga. Selakajen ket mau. Bagong ki kirik tenan kok. Makne gre diborak-borokke. Aku budal munggah marang kayangan Togok. Sing ati-ati ampun kados lari alit kula dongak-dongake kasembatan penjangkane. Iya Togok minggiro. Aku arep joget. Oh nggih. Kakang Semar aja kuwatir aku ingkang bakal sumusul marang sira Kakang Semar. Tak slametke Kakang. Yen Kakang wis ketaton, Kakang wis rumangsa duwe tatu sarta wis kedrawasan, aja kuwatir. Mengko tak gawake oksigen supaya Kakang Semar tetep urip ana ing Madyapada. Kakang Semar Sangganing para kawan nalika semanten wis prapteng wonten ing Kayiwangan Suralaya. Kapapanaken wonten ing Balimarti Kunda Manik. Kayap sangganing para Jawata, para Durandara. Lenggah wonten ing Sela Kandawaru binangun nenggih Sanghyang Jagat Giri Pratingkah. Katinon saking mandra lamun Cinandra niat langening kalanggiwana gelar pandhan moncar. Guru
wiwit saka jagat budal marang Kayuwangan rasaku wis manjing ana ing rasa ikhlas. Tegese sak mangsa-mangsa pancen kowe mburu marang kesenengan, sak mangsa-mangsa pancen adiku Manikmaya wis ora iso dindakake. Nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar nganti mentala arep midana kelawan Semar. Tak ikhlasake aku ora apa-apa ning kaya ngarep aku saguh nyembah karo Bathara Guru sing angka loro yen sakwise aku nglakoni aku njaluk kowe utusan karo sawijining dewa anakmu supaya mudhun ana ing Pringapus papan pernaya anakku Bagong maringna pelem mertangga jiwa jambu dipa nirmala men supaya kasembadan penjangkane anakku. Tiwas tak rewangi totoh kaya ngene ning nek kowe ora maringi apa sing dikarepke Bagong lah aku ya ora lila. Mula sing sak traju sing sak bobot nadyan sak temene bobote ora padha ning tumrap kowe yen toto anggap bobote padha antaraning Semar lan woh pratangga jiwa lan dipa nirmala aku ora apa-apa. Dasare aku ya wis kewowogen urip ning jagat. Aku wis kewaregen nyawang marang polah tingkahe menungsa ingkang wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Kakang Semar piye? Nuwun sewu. Jebul sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kunda Manik. Ketingalipun wonten daya ingkang amalik dhateng pemanggih kula Kakang. Penemu sing piye? Ingkang sekawit kula menika tansah gedheng kaliyan Kakang Semar. Krana rumaos kula satunggiling titah ingkang boten nggadhahi tata krama kaliyan nalindraning para dewa menika namung Kakang Semar. Nanging sareng dumugi wonten ing Datulaya utawi Bali Martya Kunda Manik tumuli tuwuh raos tresna asih kelawan Kakang Badranaya mila sarawuhipun Kakang Semar wonten ing Kayuwangan boten badhe kula patrapi paukuman nanging malah kula rengkuh kados dene nalika kula lan Kakang Badranaya inggih Kakang Ismaya tansih sami-sami gesang wonten ing Kayuwangan Kakang. Kuwi tenan apa piye? Lair batos monggo kula aturi amriksani dhateng manahipun ing ngrahipun Manikmaya mboten wonten ceceking raos kula nggadhahi raos gedhing keburu sengit kaliyan Kakang Badranaya. Syukur. Ngono dewa ngelingake marang kowe Manikmaya syukur. Gusti wis maringi pepadhang kelawan atimu ingkang sekawit katon peteng, ingkang sekawit katon nglamuk. Ning bareng tekan kene kowe duwe penemu sing kaya ngono. Syukur. Lah terus apa pancen kowe ya arep maringake apa sing dijaluk dening Bagong? Bagong menika atmajanipun Kakang Ismaya. Ateges menika tasih kula warga kula piyambak. Ateges menika ugi tasih atmaja kula piyambak. Destun menapa menawi kula mboten maringaken plemretangga jiwa jambu dipa nirmala ingkang saknyata kathah thukulipun wonten ing Kayuwangan menawi Bagong namung betahaken setunggal plemretangga jiwa lan setunggal jambu dipa nirmala kula kinten mboten ngelongi dhateng menapa-menapa ingkang mapan wonten ing Kayuwangan. Atiku seneng Manikmaya. Ya ngono kuwi sing dijenengi nalindraning para dewa, adil para marta. Yen kowe duwe watekan sing kaya ngono kuwi janjane titah ki ora usah mbok surung-surung tok kon nyembah kowe. Mestine wis padha kanthi ikhlas lahir batin bakal nyembah kelawan kowe Manikmaya. Kenceng warudaya pak pong syukur di. Menawi jenengan dika tumuli engket dhateng Purwadasina. Kula nderek remen. Adi Guru sampun ngrumaosi bila menawi badhe paduka ketindakaken menika mujudaken satunggiling kalpatan. Mila tumunten boten siyos dipun tindakaken malah sak mangke Kakang Semar mapan wonten ing Suralaya karengkuh kados dene kadang nalika paduka tasih sami sugeng wonten ing Kayuwangan. Kakang Rada kasinggihan mekaten Kakang. Syukur.
tentreming para dewa mahanane ayeming para kawula rukuning para titah mapan wonten ing Martyapada di kasinggihan mekaten Kakang Rodo milinging saking menika Kakang sakmangke boten namung Bagong ingkang badhe kula paringi pramrtangga jiwa lan jambu dipunirmala nanging klebet Kakang Semar Nalagareng menapa dene Petra ugi badhe kula sugata dedhaharanipun kayiwangan jernyatanipun Kakang Ismaya menika ugi tunggiling para Jawata Kakang ya matur nuwun nek kuwi tok lakoni kanthi ikhlas Nalagareng dalem Pak Petra pripun Pak arep diparingi pramrtangga jiwa karo jambu dipunirmala. Wah, ayo iki to. Monggo jarene piyai pinter, sapa sing dharep pramrtangga jiwa jambu dipunirmala iki bakal kena lara luputing pati. Weh, ya iso nek batrene entek. Dongkulmu mlocot ora. Omongan kok sarwa ora. Wis pat ngrasake ya, Tru. Kaya ngapa ya rasane? Ya paling mung kaya pelem gadung. Aja sembrono Petra, pramrtangga jiwa ki ya. Legine ora ana sing ngungkuli. Oh, ngoten. Kali pelem anu apa jenenge iki? Aromanis. Wah, legi pramrtangga jiwa. Oh, kali pelem sengir. Wah, legi pramrtangga jiwa. Kali pelem napa jenenge iki? Pelem anu rapia. Wah, pramrtangga jiwa. Kali pelem sing di blaster. Wah! Legi pramrtangga jiwa. Kali pelem oh disipi to reng ora. Ya wis biyen mangkel aku wawe. Oh urung tau ngrasake koyo wawe. Nah ngaten badhe kula aturaken Kakang. Ya. Nek kowe ikhlas ya tak tampani tak pangane kanthi lega-legawane atiku Manikmaya. Indra ulun njaluk pramrtangga jiwa jambu dipunirmala. Engga sulun sawisake kanggo Kakang Semar lan saat majane boyongan mrene Indra niki istakaken dawuh paduka Hyang Adiku ulun Tityane Gandayane Trisanya Purnama sasi ing menika Kakang sawetawis pramrtangga jiwa lan jambu dipunirmala monggo kula aturi ngarahapi Kakang Semar. Ya matur nuwun. Nalagareng iki lho wis dimanggake karo pamanmu Manikmaya. Waduh, wah kuning-kuning kaya ngono to. Jambune ya wah. Manis-manis kaya ngono ya. Wah, ya jambu nek yaene iki jan empruk-empruk rasane. Nyenengke. Ha iya. Kuwi mau ditokon embel ya, Tru. Ha iya. Aja rebutan. Ayo padha dipangan bareng-bareng monggo guru ya wis ngeparengake. Monggo Kakang Semar kula caosi kamardikan. Monggo Kakang Semar dipun rahapi sasekecanipun Kakang Badranaya. Rahap ki Lurah Semar Badranaya ki Lurah Nalagareng tuwin Lurah Petra. Sampeyan ngarahapi pasugatan ingkang caosaken dening Hyang Pikulun Manikmaya kelawan Kang Raka Sang Hyang Ismaya. Parandening mangke Lurah Semar mus mangerteni gelagat pasemoning Sang Manikmaya parandene kendel kemawon Sang Hyang Jagat Girinata nalika semanten wus maringi daru beksi wisa miwah racun ingkang niwasi madyaning pramrtangga jiwa lan jambu dipunirmala dupi den dahar dening para kawan sumerbet Kang Panon plak kapi dara datane nget Purwadasina kagiat kadrakasan Hyang Pikulun Bathara Narada wau. Yo. Wah, terus putih tadi. Wah. Wah, panjenengan menika pancen wah. Nuwun sewu lho, kula menika sampun remen panjenengan menika sedahipun sampun emut Purwadasina. Nanging sareng pramrtangga jiwa jambu dipun oleh dipun dhahar dening Semar Nalagareng lan Petra. Lah kok sami bengok-bengok
Tumunten sami katriwandan boten eling Purwodasina. Dan nyuwun sewu lho, nuwun sewu. Panjenengan menika sampun napus krama kaliyan Ngraka piyambak. Inggih miyos Sang Hyang Ismaya. Ngantos mekaten kedadosanipun. Menika dos pundi prawi mangke wonten tantrimanipun. Ingkang karya jagat dhateng tumindak paduka Adi Prami Bathara menika ingkang badhe tanggal sinten to Pidi? Kakang Mrodo. Prawi. Niat kula pancen mekaten. Krana kula tida-tida menawi Kakang Ismaya menika kula pejahi sarana pusaka kadewatan kula pitados mboten badhe wonten ingkang mempan. Nanging menawi srana kados mekaten badhe kelampan panjangka kula sakmangke sampun boten wonten titah ingkang boten purun nyembah tuwin boten purun tata krama kaliyan pun Manikmaya sayekti lega manah kula dados dewaning para dewa. Wah panjenengan menika sarak dewaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dos pundi? Angkara murka Budi Candala. Wah menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas sumuk sarta kegiatanipun angkara murkanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun Kakang Rodo menika perkawis kula. Kakang Rodo sampun paring dawuh mboten badhe tumut-tumut, mboten badhe melu-melu. Kula sampun nyarujuki. Mila sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan. Ala becik bener luput bungah susah Manikmaya ingkang badhe nanggel. Kula taleni pendika panjenengan. Nek ana apa-apa ampun sambat Bathara Entrada. Indra lunta timbalan. Kakang Ismaya lan atmajaning kewis ora eling, bandanen tangane, kerincungen sikile. Papana ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka, sak mangsa-mangsa mung kari glundhungake cememplung ana ing kawah Candra Dimuka Indra. Giris ati kula. Nyumuri kelampan kados mekaten menika kok melang-melang kaya ninggal jejabang wonten teping balumbak. Panjenengan sampun nindakaken sewiji-wiji ingkang ngregeti dhateng kasucen kayiwangan. Panjenengan sampun nindakaken sewiji-wiji ingkang damel kucem asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru ning panjenengan boten kraos. Namung mbulu dhateng pepinginan ingkang nyatanipun menika mangke badhe damel srana anggen paduka badhe kejlungkuh wonten juranging kasangsaran lan kewirangan. Inggih, badhe kula tanggel. Pancen angel dikandhani kok. Lah pripun tadi dados mekaten menika kawontenanipun? Upami dinten menika mboten wonten ing kemalsaken dhateng Kakang Semar ning hukum karma menika tumindak lho, badhe kula tanggel. Waduh dan tobat-tobat. Apa-apa kok didodo, apa-apa kok didodo. Monggo durung karuan wis kelakon. Lelakone kelakon ana. Imbal balike panjenengan mboten saged dodo dhateng kawontenan. Wis sampun. Sampun kula mboten tumut-tumut. Assalamualaikum. Sampai iki kok. Kori selo matang kok didodok iki lho. Walah. Pukulun. Kula ingkang abdi pun satriya ing Madangkara. Raden Janaka, ya Raden Brahma Kumbara. Kula ingkang sowan ngabiyantara Pukulun. Nalikane raeng dalu nadyanari sudarsana gong. Iki apa iki? Lah ana apa-apa kok Janaka edan iki ngapa iki? Kakang Rodo. Menawi menika rak kados titah panengah Pandhawa. Ha iki lha kaya ngono iki lho kok nggawa glotrekan barang. Wah, lah menika pripun niki lho? Sampun Kakang kula ingkang badhe ndangu. Kulup Arjuna padha kanthi raja sak praptanira nggih Janaka. Asu anu amit pasang Kalimantabe tinebina ngilodune dumawaing tawang-tawang Pukulun ingkang wayah
pun Arjuna ngaturaken bekti kula kunjuk ngarsanipun wangadi Pukulun. Ya Janaka ulun tampa. Pangestu ulun tampanana Janaka. Kula cancang pucaking remi. Weni dumawaing wijang rumeketing werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya ndadosaken giri patembaya. Ya Arjuna, giri patembayane sapa? Kula piyambak mboten mangertos Pukulun. Janaka Wandaraja sak pranta kita. Pukulun Bathara Teka. Narada wilujeng niring sambikala bektos kula kunjuk Pukulun. Bekti iki aja dibasake, bekti ngono aja bektos. Inggih. Ulun tampa. Pangestu ulun tampanana, Nggih. Kula pundhingga jimat paripik dayanana ing kasantosan Pukulun. Ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Nun inggih Pukulun. Arjuna. Wonten dawuh Pukulun Bathara Manikmaya. Apa to sababe dening kita suwanana ing Kayiwangan? Mboten wonten sebab akibat. Ingkang jalari kula sowan wonten ing Kayiwangan namung nampi pelaporanipun saking sekretaris desa menawi Kakang Semar lan sedaya para putra-putranipun menapa pasang giri kalersan kaboyong wonten ing Kayiwangan Pukulun. Iya, Arjuna, apan kepara nyata. Lamun Kakang Semar ndak boyong marang Kayiwangan. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun arta, nyuwun priksa Pukulun. Kenging menapa Kakang Semar dipun boyong wonten ing Kayiwangan? Kenging. Amarga ana bab ingkang bakal ulun tibakake lawan Kakang Semar. Menika ateges menapa satunggiling prahara utawi perkawis pidana pasal 323 ingkang dipun lampahi dening Kakang Semar menapa kedah nglampahi kalih dasa wulan wonten lebeting pakunjaran minangka eks narapidana kanthi kasus penusukan. Iki kok sajae kaya Udu Janaka iki. Janaka omongane kok ting pletot ora karo-karone sapenake dhewe iki. Menapa inggih mekaten Pukulun? Arjuna, Wonten dawuh Arguru. Kakang Semar ulun piji mangarsama sabab bakal ulun patrapi pidana. Pidana menapa badhe kapatrapaken dhateng kekecepet Pukulun. Ora luwih kejaba mung pidana pati. Sabab Kakang Ismaya ora nate nyembah kalawan Bathara Guru, mongko ulun nalindraning para dewa ora pantes urip ana ing alam padhang. Kakang Semar kudu tekaning pati sabab wis ngasorake derajating Bathara Guru Janaka. Semono kang kamanungsan kasapan tingkahe mungsuh boten nginten babar pisan. Menawi paduka Pukulun kados mekaten lampanipun. Janaka kuwalik. Raine nang kene kok raine nang kono. Dume rambute dawa digebeske. Pukulun menawi ditela mekaten kula mboten narimakaken menapa ingkang dumados kaliyan Kakang Semar inggih Kakang Nayantaka inggih Kakang Saronsari Buddha Nanangunun Juru Diapunta Prasanta inggih Sang Bojogati inggih Bojokrama. Kula mboten narimakaken Pukulun, kula mboten trima menawi paduka Pukulun mboten menapa menika mangsulaken Kakang Semar wonten ngarsanipun ingkang wayahipun Raden Janaka. Rawe-rawe kula rantas
malang-malang badhe kula putung Arjuna. Arjuna wonten dawuh, wonten dawuh. Yen ngono kita wani kalian panjenengan ulun. Mboten ateges kula badhe wantun lan panjenengan pukulun namung pakartinipun pukulun ingkang sampun nalisir saking angger-anggering kautaman minggu saking dedalan. Kula mboten narimakaken. Bener Janaka ora tok waneni kok sapinake dhewe ora. Yen ngono kita wani kalian panjenengan ulun bakal ulun katutake dosane. Pukulun wonten tembungan dudut ngatur sulung luntung niku. Menawi panjenengan badhe ngatutaken menapa ing sampun badhe kula boten idri kan panjenengan pukulun guntur geni guntur angin sirnakno Janaka. Pukulun sarang panjenengan ngedalaken guntur geni guntur angin kok widodari sami bubar piyambak-piyambak. Menika badhe wonten pundi Pukulun? Widodari ki rayane do kepuyuh. Lilan ana kula nderek. Ora kena kok melu yar ngopo? Pukulun sampun dangu kula mboten sumerep. Sampun wonten 3 wulan menika Pukulun. Saben dalu mboten sapa wonten ing griya Pukulun. Kakang Rata, punapi? Lah kok aneh. Guntur geni guntur angin kula dawuhi namung mapan wonten sak nginggil kula mboten purun andilat. Inggih menika jejeripun Janaka satemah lebur tumpur tanpa dadi. Pukulun guntur geni guntur angin sak menika sampun sambet pas derekan kalian kula. Mila mboten badhe wantun mejahi dhateng kula Pukulun. Arjuna kula wonten paring dawuh Cis Trisula kelakon bedah dodo kita. Monggo kula trinamakaken Pukulun. Kakang Rata, menapa inggih menika badhe numusi panjenenganipun Kakang Kaneka Putra? Pripun? Cis Trisula mboten tumama, Janaka malah ketingal mesam-mesem kados mekaten. Wah, lah kok elok bocah iki lha kok dadi kaya ngono kekuatane. Pukulun panjenengan dawuhaken menapa menika namanipun Cis Trisula. Cis Trisula kula mboten kraos Pukulun. Lah banjur aku kudu piye Janaka menawi kita panjenengan Pukulun mboten ngunduraken Kakang Semar lan sak anak-anakipun. Pukulun kula mboten nrimakaken. Paduka Pukulun tetep badhe kula ajar legane ati kula. Apa kowe ora kaya Pukulun Bathara Narada panjenengan kula katutake to kose to aku ki ra melu apa-apa. Aku ki malah mau ngelekke Bathara Guru aja tumindak kaya ngono ning wis dipaida. Wis ora kena tak elekke. Aku ki dadi ra melu-melu. Mboten tumut-tumut. Ora. Oh inggih sampun Pukulun. Nuwun nyuwun pangapunten Pukulun. Ya ora dadi apa. Pukulun betoses. Lho. Dewa kok jaluki rokok iki dewa ki ora udut. Dewa ki memang jambu dewa Nirmala, pelem pertamba jiwa ora udut. Mboten ses. Ora. Bringosen kok ora udut. Apa kuwi? Wong lanang apa? Wah, lah trondolo ki ora. Ora jane kok nyuwara. Pukulun. Coba, kowe nyuwara aja gedhe-gedhe, ning kaya swara biasane. Pukulun. Pukulun. Nah, candhak kowe. Ora iso ngapusi kowe. Ayo. Asem iki cah cilik angel dapusi iki. Cah cilik dekulmu kowe ora. Ayo kowe dadi sandangane rene sing akon sapa? Ora nggih goleki bapake. Nek bapak nganti tekan mriki dipidono kali Pukulun
Bathara Guru kula kelangan bapak le kakang kula, kanca kula sapa? Asing nyandangi kowe Janaka sapa? Anu, si Tomber, anu. Togok. Togok lah, Togok. Ngapura ya, ana anak buahe loro nang kene. Nanti tak sebut jeneng. Walah, sing nyandangi Togok. Anu ya, anu nggih. Walah, mula kok ya duwe kekuatan munggah ning kayangan. Pripun ning kepulun bapak kula teng pundi? Bapakmu ning pinggir Candra Dimuka ana. Tulung ana. Dibanding karo Pulun Bathara Guru. Wah, jan setan tenan kok Bathara Guru. Kakang Semau. Terus Ndara kula Ndara Janaka Den. Sampeyan kok nyusul mriki? Nggih, Kakang. Merga rasa tresnaku karo kowe Kakang, aku entuk sasmita metu medal anu aku entuk sasmita metu dalaning impen surat kabar yen to Kakang Semar dicekel keamanan kayangan saiki mapan ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka. Kakang kowe dibondo karo Bathara Guru. Nggih Ndara Nala Gareng dalem Den kaya dibondo. Nggih kaya kirik. Wes Petro kowe ya dibondo. Nggih Ndara, padha tak uculi. Muga-muga kasembadan penjangkaku ngunculi Kakang Semar Nala Gareng lan Petro kanthi kinurmatan kelinci ucul. Pun pokoke kanggo kinurmatan apa-apa kula nderek. Waton kula duculi. Syukur Kakang Semar yen kowe wis isa ucul. Matur nuwun Ndara, ora dadi ngopo. Matur nuwun nggih Den. Iya Gareng. Tiba padha-padha. Matur nuwun Gus. Iya Petro tiba padha-padha. Lah terus Bathara Guru nendi? Teng pundi niki? Bathara Guru wedi karo aku Kakang. Loh, kok saged wedi? Mergo tak wedeni. Hadi. Iki kok kaya ora kaya biasane to Gareng. Se. Lah periksane. Ndara dalem anu opo Gareng? Waduh Ndara Janaka. Malem Kemis digeret Larasati. Malem Jemuah digeret Manuhara. Malem Setu digeret Sembadra. Malem Minggu digeret karo si Dresanala. Nggih. Minggu sore suntik. Truk sapa truk? Ayo bedhek-bedhekan aku ngerti kowe ya. Mulih tak rasa ngono rasa diambu wae awake. Wong bocah iki ora tau adus. Nek adus mung bareng sura. Edian. Petre kowe mambu apa? Mambu apa ambune kaya ngono kok. Pancen aku ora ganti celana dalem itu. Lah anggere ngene iki. Ndara! Apa? Wah. Mudyar kowe iki nduwer, Pak. Weh. Trembelane anak kok wani karo wong tuwa. Nek ora aku sing nglametke. Kowe iki ngusah ndangani sapa? Hah? Kowe sing ngandangi sapa? Togok. Lho. Bapak budane kayangan mau, aku bingung terus sowan Togok. Ayo piye meneh?
iso munggane kayangan sirku mung arep nyelametke bapak karo Petro karo Garang kuwi. Matur nuwun nek ngono aku seneng. Janaka kowe aja mudhun ning jagat. Keparingipun Iwang Pikulun kura-kura ninja kados ngawur banget. Pulun rada dundang kura-kura ninja. Ora penak wae lho nek ngomong iki. Kowe lungguh nang Sela Kandawaru Binangun. Hah? Lungguh ning Dampar Kayangan. Lah terus mangke Pikulun Bathara Guru menawi marah. Iwang Pikulun maneh kaya iki nek cedhak ana ing jagat kae mergo wis kerepotan, ra iso mikir, ra iso bingung penggalihe. Tumuli mengko mesti nyuwun tulung karo titah. Lah sing dijujuk ora ana lho kejemu mung Pandhawa. Pandhawa engko munggane kayangan karo Iwang Pikulun Bathara Guru, nek kayangan ana sing lungguh dampar, matek. Wis ora arep piye-piye. Bener tumraping Kakang Trada. Kok Kakang Pikulun Trada nanging bahaya tumrap kula. Kok bahaya? Menawi Pandhawa minggah wonten ing Kayiwangan ateges wonten Raden Janaka. Menawi ngertos kula wonten mriku Raden Janaka beto jemparing kula dipanah. Sampeyan seneng nek kula bolong awake iki. Bener iki. Aja wedi mung aku sing ngampi-ngampi karo kowe, wis rasa sumelang. Nek Janaka nibake panah karo kowe mesti ora bakal temomo wong kowe iki lagi kesinungan kadedayan kaya ngono Bagong. Oh, jangan sekali-sekali mengatakan nama Bagong. Siapa itu Bagong? Saya tidak kenal. Di sini yang ada Raden Gatotkaca. Kleru. Janaka Janaka. Wah, ketok wis walus slip. Wis halus wae kleru. Aja kuwatir ayo Janaka. Monggo Kakang Trada kula dherekaken kecilian ketara suarane. Rada gedhe. Monggo Kakang Trada kula dherekaken. Ngono ki rada wangun. Ayo. Ora to kaya lampahing Risang Arjuna miwah nata ing Ndarawati tuwin satra nunggul pawenang. Nalika semanten ing Ciptarsa tetinjo sanggaring para Panakawan ingkang boten nate sowan wonten negari Ngamarta. Lerkin sanging Risang mawe gandrung Werkudara. Apa? Lah kok dadi wis nganti suwe banget Kakang Semar lan saat majane kabeh ora sowan Praja Ngamarta. Marata coba tak takoni Dimas. Yo. Apa Siadi tau paring pangandika ingkang natoni marang atine Panakawan? Nadyan aku ki wong bongol. Nadyan aku ki wong kau. Ning pendak-pendak aku guneman karo Panakawan mesti tak ati-ati aja ganti gawe kogel kagelan ati ning Panakawan. Merga Werkudara ngrumangsani kanane Pandhawa sing nganti kaya mengkene merga lelabuhaning para Panakawan. Bener Yayi? Yo. Siadi dieling-eling apa tau tate paring pangandikan sing gawe kogel kagelan penggaling Panakawan? Durung. Ning sing tak jubriyani mung adiku Jlamprong. Merga panjenengane utawa adiku Jlamprong kuwi pendak dina srawung karo Panakawan. Mbok menawa ana tembunge sing ketrucut, ana tembunge sing ora disengaja, nganti dadi tatuning atining Semar lan sana-anane. Mula takonono. Janaka kuwi Arjuna kula wonten maring adham. Apa Siadi gawe kogel kagelan penggaling Kakang Semar? Koko Prabu. Kados menawi dipun ngandikaken Kakang Mas Werkudara sak saged-saged kula mboten badhe tumindak. Ing mboten sak mestinipun kaliyan para Panakawan. Jernyatanipun Panakawan menika Koko Prabu pirsa piyambak.
tansah anuntun dhateng gesangipun pun Arjuna. Ya, muga-muga ora ana sing gawe tatu atining para Panakawan Werkudara. Kula ngaturaken bekti. Ya Kresna Luntama. Guru hakeku aku ngaturke bekti. Iya Werkudara ndak tampa. Kula ngaturaken bekti. Arjuna. Ora kaya kadang kita kekarone ngaturke bekti lawan panjenengan ulun tak tampa. Nanging ora kaya jeneng kita Janaka kebangeten. Nggon kita ngorek-orek marang pasuryaning para dewa. Apa bakal niat ngasahke kaprawiran? Apa bakal niat ngiyas sarta ngilani marang Bathara Guru? Teka nalika semana kowe sowan ana ing Kayiwangan wis gawe wiranging Manikmaya. Dina samengko ndhisiki laku lawan Manikmaya. Prapta ana ing kene. Apa isih kurang nggonmu gawe banger bacing asmaning kadewatan? Apa isih kurang nggonmu ngena marang para Jawata Janaka? Kulun estu mboten ngertos kentrangking muling lelakon. Pojok mlereting kahanan teka Paduka ndukani dhateng ingkang mayapun Janaka. Lepat kula menapa kulun aturi paring dawuh mangke kula badhe sagah anebus lepatipun pun Arjuna. Janaka kita munggah ning Kayiwangan gawe wirang panjenengan ulun. Malah nalika semana kita wani karo panjenengan ulun sekecap padha sekecap. Tumiyulun tibani guntur geni guntur angin nanging eloke mbuh saka dayaning apa guntur geni guntur angin ora tumama marang jeneng kita malah cestri sura pusaka kadewatan ingkang ampuh kagila-gila ora tumama ning badan kita tumuli kita ngoyak lawan panjenengan ulun lumaku mlayu saka ing Suralaya ing cipta golek papan pendelikan malah ning kene ketemu karo kita Arjuna yen ngono kita pancen menungso ingkang mulang sarak wani ngina marang kadewatan mani ngece marang kadewatan ulun Arjuna ora ana pangapura kanggo kita kejaba ngulun cemplungaken ing kawah Candradimukha aku sing adili Werkudara Datang Mas Werkudara Kosek to ya, aja kesusu to. Sing jeneng wong tuwa ki tumindak wong nganggo petong ora sak penake dhewe. Wah, setan. Sing undi adi ya Janaka. Dumeh dadi lelanging jagat lan curing bawana, dumeh dadi wong ngampuh. Nganti wani munggah ning Kayangan. Kosek to dipetung dhisik. Ora perlu dipetung. Sing paring dawuh guru hakeku tangeh guru bakal guru karo titahe. Ondene pecahe ndase. Kusikik to ora ngawur kaya ngene Werkudara. Nuwun sewu Bu Kulun. Sampun ngantos menika mangke damel dredah antawisipun Werkudara lan Janaka. Kulun kala wau paring dawuh menawi Janaka minggah wonten ing Kayiwangan menika leres. Iya. Nyata blegeri Arjuna. Mongko nyatanipun kula nuwun sewu, Janaka menika mboten ate pisah kaliyan Kresna. Wiwit kala wau bidhal saking negari Ngamarta kula menika sareng ngadang kula pun panengah. Nanging nyatane ana ing Kayiwangan ana wujud Janaka. Nanging ngaten sak menika ngaten mawon. Monggo dipun buktekaken. Pukulan maturi nganti ingkang wayah tetiga dhateng Kayiwangan. Ayo yen kita ora percaya karo panjenengan Kresna.
yaslaning kalanggihan aglar pandhan munsar Koko Prabu Klilanana kosek aja kesusu menungso ora tatangan keparat ngembar rupa karo Janaka pengen tinju ngakhirat nyawamu Janaka lagi topo ya aku tak omongke lagi topo malah begawan cipta plempem oh iya Arjuna Jugara nggon kita tapa Janaka wela dalan tapa barang to Werkudara wah sapa kuwi cengengesan lha kowe apa ora ngerti ya ora sawangan nganggo permana jati ya kuwi sapa ngono lho nun sewu ngantos kados mekaten lampanipun kuwi kados pundi Bu Kulun panjenengan kedahipun nglenggono dhateng lampan ing sampun panjenengan lampahi nek nganti kayangan nggo jajakan tiang-tiang menika mestinipun Bu Kulun menika nggadahi kalepatan mestinipun lho kula mboten nuduh dhateng Paduka Hyang Bu Kulun Jatimurti pripun menapa tasih badhe niat nggadahi pakarti mboten sae pripun kula tanyuwun prisa lah kene iki meh muncul Janaka ya kocar kacir ndekno sapa-sapa pateni panjenengan menika dewaning para dewa lho dipramesti panjenengan menika datu minta ingkang sae supados dados patuladan para titah ing gumelar wonten ing jagat lah wong ora luput Semar ora kleru Gareng ora kleru Petruk ora kleru kok dibondo diracun nek mboten Janaka menika ingkang milujengaken Semar kalian Petruk kalian Gareng kayangan saya geger tinimbangane geger sak menika Bu Kulun Bathara Narada kula menika Janaka ya kok sik kowe sabar sik aja kuwatir ning sing tak anggap Janaka iki dhisik mengko kowe gampang nggih Koko Prabu wis manuta nggih ngestaken dawuh dianten Koko Prabu menapa kepareng kula jemparing saking mriki kosek to aja tok panah kontal tenan kae kosek Janaka kosek iki ora ngene iki ndak ora rampung-rampung Aden namung malah kula saya wireng kula menika saya gedun teka Janaka kok saged menang kaliyan kula menika panjalmanipun sinten menika Janaka kula beto saking jagat minggah wonten ing kayangan lah wong ki nek angkara murka pakartine mula paningale peteng wong ki nek tumindake elek ora iso nggunakake netra batin ming peteng dedet limengan merga ora iso wening atine ngaten sampeyan dienggo dolanan karo titah ya ora krasa ya mung merga titah menika pancen lagi winawong dening dewane dibantu karo dewane ngaten nggih Kakang badhe ngresa badhe ngertos kula badhe ngertos teka Arjuna ingkang wonten pingking panjenengan menika kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa kenging pusaka Cestri Sula mboten menapa-menapa sinten ingkang ngomong dhateng Janaka menika wong ki nek peteng ora iso nyawang lha trimesane iki Ulun ingkang ngomong lawan jagate Arjuna guru kita arep mboya trima ulun sepinten kelepatan kula diagung pangaksama ya merga saka panggresahe Ismaya pasambate Ismaya nalika mbok bondo ning tepining Candradimuka wekasan ulun tumip sangka ing ngondarandir bawana manjalma sajuga kelawan anggane Raden Janaka ya Raden Angling Darma edan nduwerke karo Sang Hyang Menang kaya wani sembrono nang modhong kliatos kuwi ora nggih Bu kulun nandhang kalepatan Ismaya gumelar ana ing jagat sayekti musti nitah dening purbaning Hyang Mahanasa
minangka dadi pamomong. Manikmaya marata gaki saiki petungen kaya ngapa rekasane Badranaya, kaya ngapa rekasane Semar. Ing mestine urip ana ing kayiwangan kudu manjalma urip dadi titah. Mongko mung tukang pamomong, mongko mung panakawan. Apa kita kepengin ngrasake dadi kaya Semar? Yen ngono ulun ningkeng bakal malik jagat. Ismaya dadi Jawata, Manikmaya dadi titah. Mboten pukulun mboten. Kula sampun ndodho ing kalepatan. Mula aja gampang lupute kelawan Semar. Semar kaparingan panguwasa, ora wenang nyembah kelawan Bathara Guru, ora wenang tata krama kelawan Bathara Guru. Kuwi wis sak mestine. Aja rumangsa dadi dewa. Narendraning para dewa terus kumawasa sapa-sapa kudu nyembah nanging ana pitunganing Wang Mahanasa ingkang ora diwenangake nyembah kelawan jeneng kita. Inggih Pukulun, sepisan ji ulun pangapura angka loro kita mbaleni keluputan aja takon dosa. Ulun pribadi ingkang bakal maringi pangkuman kelawan jeneng kita Manikmaya. Inggih Pukulun nyuwun pangapunten. Dene kapindho kita kudu maringake pelem pratangga jiwa lan jabu dipun nirmala gangsal 11 kilo 15 kilo Bathara Guru edian nembung pelem kok 15 kilo ya tekor bakule ora wah wis yen kita ora maringake aja takon dosa ulun ingkang bakal matrapi pidana kelawan jeneng kita. Nggih Pukulun, sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah Pukulun. Mboya dadi ngopo wis ngono Manikmaya ulun kundur makayangan ingkang sabanjure apa ingkang bakal kita tindakake kita maringi pelem pertangga jiwa nanging uga kita ndak jaluk nyuwun ngapura karo Bagong. Pukulun, kula jejering Jawata apa ngatasi dewa duwe keluputan ora gelem nyuwun ngapura karo titah luwih dhuwur derajate luwih jembar kesabaran yen to ana dewa ingkang nyuwun ngapura kalawan titah yen to pancen dewani luput. Inggih Pukulun ngistakaken dawuh. Wis ngono wae Bathara Guru, ulun kundur makayangan. Pukulun menapa boten manjing wonten angganipun ingkang abdi malih. Wis cukup tekam semene. Aduh Pukulun, bakal hancur saya Pukulun. Mboten wonten kekuatan ingkang ngayomi dhateng kula Pukulun. Surem-surem Tiwangkara kinten. Modyar kasate. Ora diayomi karo Pukulun Bathara Wenang wis ora bakal duwe kadigdayan deplok karo Ndara Janaka. Pukulun kula triparing dawuhan Raden Janaka sampun ngantos mulasara kaliyan kula. Arjuna wonten paring aden. Aja pisan-pisan gendak sikara kelawan Arjuna ingkang iki. Inggih. Iki mung saderma nglakoni wonten ingkang nyipta ya kuwi wayah ulun Catugara ya Teja Mantri. Ngestakaken dawuh. Badhe kula ngestakaken dawuh paduka Hyang Adi Pukulun. Pukulun ingkang inggil menika mencereng terus mripate. Nyuwun tulung Pukulun. Werkudara. Nggih. Aja nganti wilara karo Arjuna iki ya, nggih. Yo. Wah, setan. Pukulun panjenengan dipun sebut setan. Ora. Jan. Ngerol ta. Saka ngarep tekan rampung kok ora ana ora tanpa Bagong terus tekan meh bubar kaya ngene iki. Wis ulun kundur makayangan. Pukulun. Iya. Mangke mawon Pukulun. Menika tasih wonten soto Pukulun. Ulun boya doyan soto. Pukulun mari ngertos napa bedanipun soto kali Siti Pukulun. Bagong aja kurang ajar. Ulun ngerti bedane mergo ulun dewa. Iki pancen setan ta iki. Iki sapa-sapa jago-jago kaya gelem kabeh ngono lho. Wah, wong kok dugalku arasane kaya ngene. Ulun kundur makayangan. Kakang Rada, prapi? Arjuna menika ki mandhap saking pelenggan. Medhan sekali medhan iki dunganmu. Lam-lam perjiwatan. Baya mirah baya ingsun. Sun permak dadi ndika.
Sing arep dipermak iki apane? Rite Pukulun. Pukulun Bathara Guru. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya. Arjuna luntampa. Ila bakal ulun paringi pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Inggih Pukulun. Koko Prabu Ndelolawati. Arjuna apa? Koko Prabu, kula kapangan panjenengan Koko Prabu. Iya, Janaka iya. Raden Janaka Rasuk diwangsula. Pukulun. Ora kowe iki bangsa apa? Pukulun Sang Hyang pendek. Pendek dengkulmu iki. Pukulun Sang Hyang menang. Pukulun Sang Hyang menang wis bablas kok dadak diceluk. Kula kita iki ajeng diajar kali Janaka. Ora. Kang Mas Jodipati. Oh, Gue ampun sengol ngenten iku Kang Mas. Sing alus Kang Mas Jodipati. nggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Kang Mas. Yo, tak tampa. Pangestuku tampan ono, arep nampani pangestu ora? Nggih Kang Mas. Rene nyedak rene. Sampun mriki mawon Kang Mas. Ngerti nek arep dikepruk. Wis ben ora. Bagong Salina. Le salin piye? Wong aku mau ya mung digawe karo togok tenan tak cathut cangkeme tenan. Lah sapa-sapa arep dicatut cangkeme. Marai aku ora iso salin. Ulun puja bali kaya wingi ngene kowe Bagong. Dan iki kok suwe banget to ning ngarsane kowe. Wah, sajake wulet tenan. Togok lek gawe jan tenanan iki. Nganti angel disalini. Ayo kesalin ora kaya bocah sini. Halo. Ngandel ora. Nek mau tok panah ra kowe getun to. Setan. Ngapunten nggih, Ndara. Soleh ora dibaleni. Omah guyu e. Oh iki marai mangkel ning yo marai guyu. Bingung aku. Kok ndek kathok kaya ngono. Ana iki gane sampeyan biyen becik lemu. Oh. Iki ben ana tulisane SD Kepek Wonosari. Aku gumen lho bocah siji kok ora kaya Galeng ora kaya Petruk jan. Rumangsaku ki jane kepiye to? Bagongan tampanono pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala kinarya syarat srana pambanguning desamu. 15 kilo lho. Iya. Lah mesra tekan 15 kilo barang. Wis ulun buntel sisa. Oh, piye? Ayo didum sak keluarga to, Mir. Iso. Kowe njaluk ora, Reng? Jalono, isine brek. Sintai kok isine ora. Matur sembah nuwun, Bu Kulon. Kanggo syarat srana pembangunan desa kula. Nek boten ngoten ndak ora rampung-rampung. Ora pamitan barang to. Wis kecukupan karepe rak mulih diusung dhewe kae. Wis ben ora kesel ndalan rak ngelekar semaput. Wah, jan setan tenan kok. Pukulun kula nyuwun pamit. Iya ya Kresna sing ati-ati. Pukulun kula nyuwun pamit. Arjuna, ulun nyuwun pangapura mboten dados menapa. Aku njaluk pamit. Guru hakeku Bratasena. Ulun nyuwun pangapura. Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten Kakang. Iya ora apa-apa. Lalekke lakon sing wis ora sandhangan. Eling-eling.
Lah tak gawa dhewe ngene iki. Kok aja mulai piye ta iki urung rampung lakone. Iki isih dawa, iki isih gayeng. Oh, ora ngerti babaring crita nek yaene kondur. Isih rame iki. Iku aku isih bangun desa, mujudake desa ingkang gemari paloh jinawi. Terus aku nyuwun karo para rakyatku kabeh nek panjenengan sing percaya karo Bagong ya wis, aku dadi pemimpin ra masalah. Nek aku kleru do dielekke, nek aku salah aku do dielingke. Mergo menungsa lumrah, kedunungan nina lali salah apes lan mati. Ampun kondur sik. Niki isih jejer bareng. Isih wonten sing bakal nyarusiku gegayuhane Bagong. Nek sampean kondur sik rugi ora kecekel lakone mengke.